Yo ngono kepengin ye tak kene metu. Ben manjing ning gonamu ora aku arep ngaso wae. Wis rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakangane Ndara Antasena. Nek digdaya mesti digdaya Ndara Antarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung suwe Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah, gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep gleleng ayo. Nek kowe ngendelke duwe upas, Bagong ya duwe upas. Al-Fatihah Pujuk Kiseno Nugroho. Ireng barang aleman. Kowe tak ajar modar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek, Tru. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi, ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Ya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Tru? Ya. Soalnya cangkem kuwi kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sowan sinuwun Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendurung ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tombo. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Ah, suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lha nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkene piye? Sampeyan ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditunjung bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho. Lu ngoten pundi? Kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing migati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro. Wong loro mingan, kula kalih Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta, kok mlayu-mlayu. Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Heeh. Aman tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho.
wani karo Suwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu. Ha nek kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus Kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, miter-miter teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning Mak Dewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe iki tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ning alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawane karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwun Darawati sing kawulane kena pegeblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jajaran cukup maning bawono. Bagong, menungso ya diapurmu. Kowe wani karo Baladewa." Kula dunekke ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi? Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ora dadi perange lho. Heeh. Metu njaba ora ya metu njaba bareng wis bingung lho do kula anduk. Gong, ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Oh, satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja adepana. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju pethokno Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunake satriya petuk ya bener. Kok iso? Engko muni kowe tak ewangi ning maju pethokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Kanggo nambani wong loro, kanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, ya kuwi masalahe. Nek sampe kula mati mongko ketutupan suket. Ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono ah, nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati, sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja sapa? Kowe Pak Kutro. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok sene. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mampu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan kok. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Nek aku mlebu ning awakmu,
kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kaya toto-toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing sepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwas arep jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis biar ngopo-opo iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Bukan klepret ya men kuwi. Nek ana ambles bumi carane piye? Ya wis waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyoto buhathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni kok minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho, Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Menang jeron bumi. Aduh. Waduh, sarean Netro. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Wis, metu Gong. Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayale ra jamak-jamak. Tulung ngitung-ngitung lho. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Ya. Ya, super. 1, 2, 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petro rasa ndak gleleng kae nyolongane wonge. Wah. Kaya balon terus enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes wae ya. Wedhus iki. Padake kloset ora. Meng tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tataane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati ya, Le. Siap aja kuwatir.
Mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun landing. Oh, sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok wae. Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja gawar-gawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trimo nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin ndek juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso ora tataran. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku iki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Bang, le nangkis telat le. Apa? Gong, kok bathuke metu gedhe? Oh,
krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antarsena piye ya iki bilane? Gus. Gus. Ndara Antarsena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Mbacut mlethek sirahe. Tonyo Gatut Kaca turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya tenan, ombene oke tokke tumburi tenan. Yen luweh. Tak goleke tali sing asat ben tiba mak telepek ngono modal. Aja Gong. Mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu. Sirahmu ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna marga layu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model sirahku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo sambat to. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku batur sing gawe wiranging Bendara. Mutar dina iki. Oke semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Bang, kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngene dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antarsena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngarep kepengin piye? Tak kene metu. Ben manjing ning nggonmu ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakangane Ndara Antarsena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo. Ngopo? Iki mung suwe Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah lho. Ayo terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep gleleng tenan. Ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku.
kebapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak mungging aloka Bagong nggih Ndara Antarja ya kok le mandeng kula kok kaya sinis duka napa nesu karo kowe sebabe kowe wani karo Siwa Mandura ya apa ora ngaku wae ora ngaku tak pateni ngaku ya tak pateni wedian kejem tenan iki ngungkuli adine sampean pun murung kabar dereng kabar apa Gatotkaca wedi kali kula lho adikku karo Kaca wedi karo Bagong weh iki jeksane piyayi Blitar niku asli aku ora goro kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak terus kula pindah nggon le turu adimu wedi ning karo aku ora bakal iso selak kowe mesti bakal tekan ning pati ayo diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa oke ora masalah neng ditemtoke kowe apa aku sing tekaning pati manut sirmu piye kula manut ora minggat sembur mlonyo awakmu mlek lho iya wis mulai idon-idonan iki sampean apa iso nyembur anggap aku ora iso nyembur ayo didu upasmu karo iduku ampun ndi kene marganing patimu pangga tak ayoni Antarja panas bumi semakin panas ayo sambatos nyembur kok ngidoni wong nyembur kudune ngono kok saisaku panas to dadamu kena iduku lah dalah lah kok nyolong pethek ing atase Bagong kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja ora panglik mesti ana sing bantu karo kowe Kang rasa melu-melu perkara iki nek Kakang melu-melu perkara iki aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani Kang tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang napa kok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system ora kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu ha iya wah kowe gleleng tenan iki arep pirang dina ning awakmu ya Gong ora arep takon metu oh tak jahiti kabeh mburi dondomi men ra iso metu apa anggapmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok metu karo wae karepku dhewe padha kula ya ngono kula ya ora iso dipaksa kok ya metu ya emoh aku ya ngono sing karepe dhewe kaya ha iya kabeh ya dhewe-dhewe kok ya panos maning jajalanat iblis lanat Bagong ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebul wah mlayu jero ayo iki foto mandu aku polo jero karepe
wis anggris ngono kae ora ana wong wani nyedak. Manas-manis jalan-jalan begong, Petro ora mikir glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku yo mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra yo iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi yo. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone iki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya mung ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyotambarano bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamu Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Jenengane kok bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Heeh. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siapun wis beres. Manut wae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet ya. Tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kemarin mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru. Jile pengilanmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nyinjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil mutar kowe ora. Silai, Tru, silai ben percaya. Nyo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggur. Anakku nggih.
Anakku wong Cendana, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro. Petro jengkulmu melocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sini ngono. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro kandhong ngono. Wonten dawuh sinuwun. Iya, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Adalah Antasena. Apa Pakde? Kowe edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petro, wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan ngono, wonten dawuh. Ada. Ya pancen ngono Petro. Nggih. Nyai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos edian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Petro. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adikku Jodiwati, mula ora jenemokane Antasena iki. Wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh nggih. Wis tokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, ada. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku iki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe graji cengelmu nggih. Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nang. Sakarepmu. Antasena, piye Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas rawatan Jawa tembangin Baladewa. Ini nyata Mandura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane matimu kuku ngarepe. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro darane. Awakmu sing teng rika kok mlayu mriko edian arsa manijat ning alam jagat yang pilunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane atiku tanya. Rem sawet awis sampun ngantos kados mekaten iki lho dalah Nyayang Ling Darma Kresna wonten maring adawuh kowe iki piye kowe dudu aku ora Bu Ladremut kok ora Bu kula aturi sabar sampun ngantos dados pasulayan kok ora Bu iya Kresna. Kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres? Sik.
karo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Punten iki kadangmu Werda. Kadang Mendha. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misahan panjenengan. Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndarawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudku? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salin no. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kok rene ngestaken dawuh. Antasena, piye Wadi? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngene ndak Pakdhe mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakdhe kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Nyai Prabu Ndarawati. Nyai Prabu nyilih pustaka Jamus Lima Sada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakdhe? Mikira jangkae kae. Ya narto jangka jangka. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena, piye Pakdhe? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakdhe yo ganti yo. Waduh, cilaka iki aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis. Wis senengane yo, ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan japure kaya ngono kok malih Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, piye? Lakon iki piye, Kir? Sejatine lakon iki aku mau entuk critane Panakawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu iya anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi malu yen arep Temah Jati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Lima Sada diasta Sinuwun Ndarawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Nek tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Lima Sada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati.
Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndrawati tenan. Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Kok Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndrawati. Lah, aku mok ora amat Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen pustaka Jamus Liwasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung ing wujud Nata Ndrawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Oh nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petro. Petro nanti? Truk. Nah, Truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndrawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karang Kadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya, mriki ngestakaken dawuh. Kok ora Bu Mandura kepareng kala nggalang mriki nuwun mergane Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ing Maraja saka sela-selaning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budane Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula jagaken rada tentrem ati kula Semar enten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.